ae. Omahne jagung ya kaya ngono. Wis ya intene gedhe pra ya panen. Dijarne ngono ae. Mbok wis percaya karo Gustine ya wis ora masalah. Sing penting dirumati tenanan. Oke, jagung. Goodbye. Woi, pantalku kekinian, mau bagi pantalku kekinian iki, boy. Wah, tulung-tulung kaya ngono. Lah sepeda bubra ya mene, Man. Pantal kekinian iki, edan. Enggak apa tak waduh. Iki kemunya pada apa iki, Mas? Rosokan. Sembrono. Lek adol weci. Ya Allah. Sepedaan kok alon-alon kuwi nek bekakase sapa mbok gawe kaya ngono kuwi. Aku adol weci. Weci piye? Weci godhog. Payu ki mang dikek iki lho karo bakule iki wis. Olehmu sepeda ya kaya ngene iki, Mas. Iya, yes kuwi banter kecepatan tidak maksimal ya. Aku ki ora masalah, lek masalah sepeda. Ngono kan nek sepedaan apa dolan iki ya sing ngati-ngati aja biayaan kaya ngono. Lah nek sampe enek apa-apa pre ya aku sing mikir. Blong lho, Mikir blong. aku. Blong. Nah, makane dibenakne dhisik, Ora sadurunge iso. digawe di servis ngono lho. Ora iso dibenakne iki cara wedok anune sedol, onderdile wis sedol. Tumbasne, Bro. Apa ya enek wong wedok onderdile tumbasne kok. Oper tombok. Kurang ajar iki. Lah iya. Ojo kaya ngono wedok. Apa ya oleh sandangan kaya ngene ngendi wae? Nek omah le kursi totok ke res iki mereke. Tapi kuwi apik dhewe. Apik dhewe wis liyane wis kaya long-longan. Mewah. Bolong kabeh kok semut mercon. Aku iki jan mesakne lek wahne kowe kaya ngono iki. Ya kan longso. Wis pacakanmu ra genah, sepedaan tiba-tiba. Loro. Ya alah. Apa? Piye lho? Apa terusan ngono apa? Heh. Iya ya ndang ngomong apa dek? Dedek mis piye? Wis ora demisan gila karo aku wong e. Lah kok iso? Empuh wis gila karo aku lho, gila empuh gara-gara pacakan apa-apa ora ngerti aku. Emang bagus sih kaya ngene kok gila kok iso lho. Empuh gila jarene. Piye ceritane? Raimu sinis lho dek. Lah sini piye to? Minus. Raimu minus ya. Gua Celsius, Ora minus. Merculus. Celsius Fahrenheit. Wis minus ngono wae. Piye sing muni? Tak omongane kok. Sepurane raimu minus. Aku Kuwi ya lara lah. Aku ya lara lah ini. Ibarat telur Aduh, goreng. aduh, aduh. Ibarat telur goreng atas dipangan ra kena ngono lho. Astagfirullah. Lara. Minus. Lara perjuangan kuwi lho, Pak. Aku wis bendino perjuangan kuwi nang Dik wis tok. Laramu ya laraku. Lah ya kuwi. Gak kena ngono kuwi. Lah terus piye njajale ngono kuwi? Nek kowe duwe rencana apa yang dene? Sandet. Astagfirullah. Ya aja to. Lah piye lah ra sandet? Apa ya? Ojo bae aku terus nyantet arep iki. Arep ngirimi paku arep beling aku. Mbok dikirimi Coca-Cola ngono. Ojo. Nyaret aja sing enak sing aneh-aneh. Oleh nek nyaret dikirimi susu. Loh, Engko lemu iso momblok. Lah iya, sing ngono kuwi nyantet iki beling. Aja to. Terus ya piye ya? Tresno ya ngono kuwi pancen. Ya di sawang netro pancen ora nyoto. Tapi lek ngenek ning ati kadang loro, mula sing hati-hati. Lah iya kuwi, barat iki kok kripik telo kuwi lho. Lek nggone ora hati-hati ora mesti ambiar cak kabeh nek plastik. Wis dadi remuk kripik telone loro nang ati. Tresno karo kripik telo jurusane piye? Beh, kripik telo jurusan wit kono lho. Perbadokan kono lho. Jurusan perbadokan yang Tak rasa-rasane terus mendung. lah iya kuwi. Piye men kowe men? Empuh mumet awisan. Ya kanca mesti tak sing anu ku nyandi ka? Empuh ora ngerti ora ndek kanca. Oh iya, siji ki lho. Ya. Ji ya. Nah, Dodol bakso ae. bah, ini ndi? Empuh melok wong paling yo muleh kok. Apa jajal tindaknya, Jo? Jo, iki mendunge terus maklap. Lah iki perpet-perpet kudu bres iki, Jo. Ayo tindak ya. Iki sik lho, sik lho. Oh, aku sing kene kok tiba neh kowe. Jo. Yo, apa iki?